mesem. Pangapunten ingkang kathah nggih Kanjeng Pangeran Darmawangsa, gojek sawetawis kalian kula. Kula mbolike niki lho Sarapati. Nggih. Nggih, pangapunten menawi panjenengan badhe mironggan kalian ponakan kula monggo kula tak semende ning Sorasem. Sampeyan bali lewat dhisik ra apa-apa. Ha nduk tak antene ning kono aku kuwatir karo kowe kok, Nduk. Iya, Nduk. Wis diterusna denakna karo Kanjeng Pangeran. Lek sampun nang bali, Lek. Ya aja kuwatir, Nduk. Ning kok kapake bapak tas ya, kene ya tak enter. Sing kan terwaksa. Soropat. Kula mau susah. Jenengan sampun selawat papan. Kae kok pinten kalian padatan dhisik pangeran. Kok pas kalian jenengan sajak pun boten remek kembali. Estunipun wonten menapa jeng pangeran? Adi Soropat. Ora kaya iso penyawang. Sing kudune saben-saben aku ketemu karo kowe. Kanthi polatan mesem lan nanging iki dina beda karo padatan Soropat. Satenane ana perkara sing bakal tak grakake karo kowe Soropat. Ki monggo panjenengan waloke mawon boten menapa-menapa jeng pangeran. Nanging sadurunge aku waloka karo kowe, aku njaluk karo kowe Soropat. Menawa ing mengkon aku seklakon bloko karo kowe, kowe aja nganti klewek ing panapa Soropat. Oh ngaten. Iki jeng pangeran. Bendak setahun sepisan ana ing Praja Medang mesti wae dianake perang adat. Perang antarané Praja Medang lan Kabupaten Worawar. Cakuwe perang nuwake korban kang tanpa milah. Akeh wong wadon saiki dadi warga jalaran tinggal mati karo bojoné. Akeh bocah cilik padha tinangisan jalaran ditinggal mati. Gus upane kabeh mau saka kejemik perang. Nganti bingung penggali kajero perang kasirep mung siji dalah Soropat. Lajengatipun ngatus. Yen to Pangeran Darmawangsa dhawuhan karo sawijining wanita Soropat. Jauh kali wanita. Menapa wanita kala wau kula jeng pangeran Darmawangsa. Nanging imane bocah wadon ki mau Ajeng sinten? Putri Mahadewi saka Kabupaten Worawari Soropat. Ngarep aku mau sekondo karo kowe Soropat. Sawise aku bloko karo kowe, kowe aja nganti klewu ing panapa. Senajan to Kanjeng Rama kae jodohake aku karo Putri Mahadewi. Nanging babar pisan aku ora tresno karo Putri Mahadewi. Ning jagat sing tak senani yo mung kowe Soropat. Jeng pangeran Darmawangsa. Kula mau sisih nek kula jeng pangeran. Kula namung bocah saking dusun. Pinten kalian Putri Mahadewi. Menika sampun pantes manut dewa kalian panjenengan jeng pangeran. Ning jagat ora ana wadon sing pantes sanding karo Pangeran Darmawangsa. Kuwi yo mung kowe Soropat. Soropat. Yanti aku tukon papan kene ketemu karo kowe. Aku kepengin nanteng karo kowe Soropat. Yen pancen bener-bener kowe tresno karo aku. Ayo bebarengan ninggalake Praja Medang. Mbok ing mengkono kepiye awak dhewe nanging sita. Aku bisa urip sandingan karo kowe Soropat. Jeng pangeran. Menawi kelampahan jenengan kalian kula nulaken Medang. Tetap pemilik asma dalem yang sepuh jenengan jeng pangeran. Jeng pangeran. Kini pernah jenengan kedandau kalian Putri Mahadewi jeng pangeran. Soropat. Yo kene pangucap musik kaya ngono Soropat. Uga tansah mojokake aku supaya dhawuhan karo Putri Mahadewi ora ngono. Kanjeng Rama uga mojokake aku supaya dhawuhan karo Putri Mahadewi. Soropat. Yen aku ngerti temu musik kaya ngono. Jebul tresnaku karo aku satata gelar lahir. Nanging batinmu ora tresno karo aku. Mojake aku supaya dapat karo Putri Mahadewi. Yo. Bakal tak lakoni Soropat. Sak ujug kowe njaluk
bal daud karo Putu Iman. Senajan rontang-ranting rasane aku. Bakal tak lakoni Surapati. Jeng pangeran Darmawangsa. Surapati. Loh, jenengan Yen kowe tak waspadake tawang-tawang tangis kula nyuwun pejake mawon, Bu. apa sing jalari kowe nibake waspa kanthi kowe njaluk mati ana pengarepan Awit katresnan kula. Jeng pangeran Darmawangsa bangipun dhaupaken kalian Putri Mahadewi, Bu. Pangeran Darmawangsa bakal dhaup marang wanita liya Menika leres, Bu. sing asmane Putri Mahadewi. Surapati. Yen ngono Darmawangsa kae sedya ngoncati wedo lan blenjani janji nyapane pego pamrih. Lajeng kula kedah kados pundi, Bu. Ya, Kamangka kula tresna sanget kalian pangeran Darmawangsa, Bu. tenang. Saestu. Surapati. Yen manjen kowe tresna lahir lan batin kelawan Pangeran Darmawangsa, aku bisa maringi dono sepisan kanggo melehake Darmawangsa lan temanten ing Morawari bisa dadi gagal. Kowe bakal ndak lulus nglakoni nesta ning kono. Isipun kados pundi nggih, Bu? Kowe ra cukup busana wanita. Kowe gunakne laku sandi dandana cara kakung. Kowe aja nganggo jeneng Surapati. Lajeng kula ngangge nami sinten, Bu? Kowe nganggo jeneng Dalang Gambuh Asmarantaka. Kowe leledhango ing laladan Kabupaten Morawari. Kowe tak utus barang jantur, barang kentrung. Lajeng kula kalih sinten, Bu? Kowe golek berapa? Nggih. Hampir ana lek nanda liun genong jam barat ning Morawari. Menawi kados saken kula pun, kula nyuwun pamit, nyuwun tambahi pangestu Ya, panjenengan, Bu. apa